Halo guys, jangan lupa like dan subscribe channelnya Edi Nyemuk. Jangan lupa ya. Teman-teman jangan lupa like, subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyemuk. Terima kasih. Mega mendung miber ngideri jagat Wulandara nglembar ngunggahi ketungkul ngumbar gagasan satemangi nawa mimpi
para sarjana reja reja nangga rejae para sarjana aja padha kaya dimeles kare winata ayo padha kaya dimeles kare winata kacu-kacune sapa kacu biru kabur kanginan kacu-kacune sapa kacu biru kabur kanginan duwe bojo kakean bola duwe bojo kakean bola duwe bojo kakean bola dadi rasa penang awake oe oe oe
Suwe
suwonku dina beno saking sambi kula mugi-mugi lestari widodo saya rukun rame-rame gotong royong kang dadi samboyan
ginelong Tri Prakasa